Ojo lali, insya Allah lain waktu iso ngundang konco-konco campur sari top one top lagi one seperti Bu Hajah Sugiem. Lanjut ya. Oke. Okay. Janjine lunga nerang nganti suwe-suwe pamit esok lungone ora nganti sore. Pemirsa, sehabis satu lagu ini nanti saya akan mengundang Ibu Hajah untuk duet dengan Mas Tejo, didokumentasikan ya gitu. Janjine lunga ora nganti sprene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane top one. Kerja bareng AG Audio Sound System Indonesia, kawan-kawan Indah Production Indonesia, acara tasyakuran Ibu Hajah Sugiem dan keluarga. Suara angin, angin sing reridu ati ngelingake seliramu sing tak tersenani. Pengen nangis ngetoke elo neng pipi suara baru senajan mungono ngimpi ngalemmu ngalem neng dadaku tambah nono rasa kangen neng atiku ngalemmu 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 neng adem kesiram udan ing dalu banyu langit sing ono ndhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge welasono atine wong sing kasmaran setyo janji senajan tansah kelingan ademe gunung merapi porepo melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe gunung merapi porepo sing neng langgran Wonosari Yogyakarta. Buat tombok kesel, kocok-kocok sinoman semuanya, terima kasih kerjasamanya. Ben ragare ngagep janji ora lames gedhe ning gone kun resnani sini setia janji senajan mung ono ngimpi ademe gunung merapi porepo melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe
Sarto, melodinya Indonesia. Asoy, aha, asoy, aha, asoy, aha. Masuk Pak Lurah. Masuk dek. Masuk dek. Yo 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 yo. Slogoy mah bergoyang. Hey, Mas Sarto goyang Mas Sarto. Asik lari. Pasukan rambut berkuas. Pendekar, pendekar. Yo. Topan Indonesia utan grimis tersono kelambi iki jroning dodo ben ra garing ngekep janji ora lames gedhe ning gono kun resnani setyo janji senadian mung ono ngimpi adem Merapi porebo melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe gunung Merapi porebo sing neng langgran Wonosari Yogyakarta Terima kasih pendekar rambut kuas tercinta. Anda luar biasa.